Ya ha ya ha Ayo no. Yep. Slow. Os. Budal ing Madyalaga. Yo.
Saya komiter ya. Ayo so. Masih bersama Sanggar Menita Yo Komiter. Ada Mbak Ira, ada Maria Octavia, ada Maria Komiter ya. Pakai sarangan SS Audio Note, terima kasih. Orang penyakit baru. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya reno set reset atiku zaman biyen aku katon apa saiki aku iki katon
lajengipun ngaturaken dirjen siang dumateng pandemen Sutrena Budaya sedheripun Jatilang Sanggar Seni Cahya Gumitir ingkang midhangake Kadirejo Sindoarjo Ngaglik Sleman Ngayogyakarta kula sak kanca mbedal pasugatan ing siang punika dalam rangka tasyukuran ambal warsa dumateng Ibu Dwi Martiwi kalian sedulur kula Mas Rivaldi Dwi Saputra. Mbok bilih kula sak kanca badhe wonten ing dusun Bantarjo Donorejo Ngaglik Sleman badhe ngaturaken pasugatan sekawan babak sumangga kita sami midhangetaken kanjakipun pagelaran punika. Matur suwun. Nggih, niki ajeng lanjut napa niki Mas? Mas Gedruk mau minta apa niki? Piye Pak? Air? Wah. Oke. Ngorong besti. Ya. Damkar Mas. Terima kasih gitu ya. Ya, piye iki ana Mbak Nia dan juga Mbak Vira, selamat siang. Siang Mas. Siji tanggung. Burung tantrap. Heeh. Piye? Ngaturaken sugeng siang Mas, Mbak. Nggih. Pripun sae? Alhamdulillah. Saged pameran kalih kula sak kanca ya. Semangat 45 Pak. Nggih ngaturaken apa iki? Ngaturaken selamat ulang tahun kagem Mas Rivaldi kalian sinten wau Ibu Dwi Martini nggih. Mugi-mugi panjang yuswa. Terus tanggapannya saya oke meneh ben rak dijawel ya Mas ya. Heeh Mbak. Betul dijawel ya kebangetan. Heeh. Nggih. Juragane nang ngarepe adene. Oh iki juragane ngene. Pripun diketak. Piye? Aja wani-wani. Aja wani-wani yo. Ketok bahaya iki. Ya monggo samangga akan Mas sak langsungipun menapa? Napa? Boleh ya semangka maju pinangkani ya sarengan kula sak kanca Sanggar Seni Cahya Gumitir monggo. Yo begawe kadang-kadang. Yo. Asik kalian saya Gumitir. Oke. Kerja bareng Ayo yo. Separo hatimu lunga ninggalake aku saprete ono ngembe paramu tanpa pamit tinggal cerita sing bae keraton batin kota pengen jaren yo ya adikku yo
Kediri isih tak simpan ning ati janjimu nalika ing sekar ati. Ayo deh, ayo. Cahaya Komitir singkat Mbaknya. Dipinangkani Mas Lelakon Tresno masih bersama Sanggar Cahya Gumitir. Nggih. Pripun niki B ajeng dilongi napa pripun? Dilanjutkan apa ajeng di? Napa melih? Pelangi rumien. Lagi ngopi Mbak Be iki. Lagi ngopi ya ditakoni aku iki ya sembrono. Aku ya sembrono kaya pokoknya. Selirung Pak. Kita pemuda sembrono. Wes. Wah, wis ra kuat Sampun iki. Mas. Eskil, wis ra kuat. Pun Senin Kemis Mas. Faktor faktor apa Mas yang ngono ya kemis-kemis lho. Faktor U. Semoga. Semoga Mas ya. Gondor ya. Wayahe yo. Rasane. Menyalami. Oh, Selat. Hai. Kayak awas. Ayo, besok apa kita bukan. Yo, putar, yo, kali toh. Solo, Guntur ya.